Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun dumateng sesepuh dalam kesepuan sedaya ingkang dahat kinurmatan. Sedaya masyarakat Tekan Tegal Kot ingkang kawula hormati, kadang-kadang anem paguyuban kesenian tradisional satriya budaya ingkang kawula hormati ugi boten supi. Panjenenganipun Bapak Mariono dalah sedaya keluarga ageng ingkang kita hormati. Kepareng kalau matur sepindah minangka atur sulih saking kadang-kadang anem paguyuban kesenian tari topeng satriya budaya ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Mariono dalah sedaya keluarga ageng ingkang sampun kersa hanampi giliran wontenipun kegiatan penutupan wonten ing taun punika. Saestu saking sedaya kadang-kadang anem ngaturaken agunging panuwun mugi-mugi sedaya ingkang sampun dipun paringaken dados amal kesaenan panjenenganipun Bapak Mariono dalah keluarga lan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan kerohmatan pinaringan limpahan rezeki ingkang berkah manfaat. Dumateng sedaya kadang-kadang anem wonten ing dalu punika saestu sedaya rombongan nglairaken rasa syukur bilih sedaya kadang anem ingkang tergabung wontenipun paguyuban kesenian tradisional satriya budaya tesih dipun sengkuyung dhateng sedaya masyarakat Desa Tegal Kot umumipun sehingga tesih berlangsung kanthi sae kanthi guyub rukun lan nyuwun berkah doa restu mugi-mugi kesenian punika saestu dados ngrembaga dados pesederekan boten namung wonten ing sapunika ananging pesederekan ingkang langgeng ingkang abadi kanthi berkah doa restu sedaya masyarakat. Wonten ing dalu punika satriya budaya ngaturaken panglipur kesenian monggo sami dipun pirsani sami dikun guyubi dumugi mangke paripurna. Mekaten lasemanten atur kawula monggo kita sedaya jagi keamanan lan ketertiban. Kita akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo hamirsani satriya budaya. Terima kasih.
Thank you.
Tuhan.